Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zawji awlati wa dhurriyyati khulafa'i wa lam yashhadu ajma'in. Ila hadratin Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Kulisan ala Syekh Ahmad Al-Jari Ahmad Al-Jari radhiyallahu anhum. Ila hadratin Sunan Kudus Sunan Rasul bin Muhammad bin Qasim Hadrah Mujaddid Jibril Abdul Syekh Jalil. Ila hadratin Rafi Tubi Kulli Taslam wa Miskin wa Sunnah Imam Sunnah wa Madinah wa Salatin wa Syekh Al-Mushina wa Sayyidina wa Nabiyyina pada qata'an ta'ala tatanillah wa syukran li jami'in amiyati talasana Rasulullah nadabaq ila bid majlis mutaqaddim kullu badunan ala niyati tabaqatu syekh Ramadan la nawlitum sunnah min minat sirr al-Fatihah. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Adabul khuruji ilal masjidi. Adabul khuruji utawi iki kun nerangake pira-pira tata krama metu ilal masjidi mari masjid. Fa idza faraguta mongko nalikane rampung sira min taharotika saking sesuci ira fasolli mongko salat sira fi baitika ing dalem omah ira. Rakaatay subhi ing rong rakaate qobliyah subuh. In kana lamun ana apal fajar iku kotola teman-teman wis metu apa fajar. Kadzalika kaya mengkono-mengkono salat qobliyah fajar, qobliyah subuh. Kana ana kelakuan iku ya fa'alu agawe sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Summa tawajjah mongko nuli lunga madhep sira ila masjid mari masjid wala tadak lan aja ninggal sila salat bil jamaah ing dalam jamaah. Menerangkan masih tentang adabnya ibadah, mulai pertama kali bangun tidur berdoa, kemudian qadhaul hajat, wudu, kalau enggak bisa wudu ya tayamum, kalau ada hadas besar ya mandi besar. Setelah itu dilanjut dengan aktivitas untuk menuju ke masjid. Sebelum ke masjid disunahkan untuk sholat qobliyah subuh. Yang afdal itu sholat qobliyah subuh di rumah 2 rakaat seperti yang dilakukan oleh Rasulullah. Kemudian menuju ke masjid untuk melakukan sholat jamaah. La siyama apa mane as-subha ing sholat subuh. Fa sholatul jamaati mongko utahe sholat jamaah. Tafdulu iku ngungkuli apa sholat jamaah ala sholatil fardhi ing atase sholat ijen. Bisa bain kelawan kacek 27 apane derajatan derajate. Fa in kunta mongko lamun ana sira iku tatasahalu gegampang sira fi misli hadari bihi. Yang dalam sepadane ikilah badi utawi fadilah. Fa ayu faidatin mongko utawi endi-endine faedah iku laka kedue sira fi talabil ilmi ing dalam golek ilmu. Wa innamal samratul ilmi lan mestine utawi buah ilmu iku alamalu ngamalake bihi kelawan ilmu. Dijelaskan bahwasanya sholat jamaah itu melebihi sholat infirad atau sendirian dengan selisih 20 derajat. Selisih 20 derajat ini jangan dianggap remeh. Ini selisih yang beda jauh sekali. Kalau kita tidak mengamalkan ini, bagaimana ilmu kita bisa bermanfaat? Karena bermanfaatnya ilmu itu adalah dengan diamalkan. Faida sa'ita mongko nalikane lumaku sira ila masjid marang masjid famsi mongko lumaku sira ala hayyinatin ing atase alon-alon watu daten lan tegese alon-alon wasaknaten lan anteng wala ta'jal lan aja kesusu aja tergesa-gesa sira wakulan ngucap sira fi tariqa ing dalam dalan ira Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina alaika
Allahumma ta Allah ini saat temene kula iku asaluka yen kula ing tuan bihaqis sailina kelawan hake pira-pira wong kang nyuwun alaika ing atase tuan wa bihaqi raghibina lan kelawan hake pira-pira wong kang temen ilaika marang tuan bihaqi Imam Syaya lan kelawan hake lumaku kula hada ya iki lumaku marang masjid ilaika marang tuan fa ini mongko satane kula iku lam akhruj boten medal kula asyiran hale wong kang ala wala bataran hale ora wong kang lacut wala ri'an lan ora riya wala sumatan lan ora ngarep-ngarep dirungu bal kharajtu balik metu kula maring masjid itu ka sakhotika krana wedi ing bendutuan wa bidira amardhatika lan krana amrih ridon tuan pasalu kamangka nyuwun kula ing tuan antun kidani ing yen to nyelametake tuan ing kula minan nari sang neraka wa antaghfir lan yen to ngapura tuan li dateng kula dunubi ing pira dosa kula fa innahu mangko satemene kelakuan iku li yaghfir ora ngapura dunubi ing pira dosa supaya lan tak kejaba tuan. Itu kesunahannya doa yang dibaca ketika melakukan perjalanan menuju masjid. Perjalanan menuju masjid ini pahalanya sama dengan perjalanan orang yang menuju kepada umroh dan haji. Jadi besar sekali karena di situ dapat nilai jihad atau berjuang meramaikan, meluhurkan agama Allah Ta'ala kepadanya sama. Doanya ketika menuju masjid yaitu Allahumma inna as'aluka bihaqqi sa'ilina 'alaika bihaqqi raghibina ilaika wa bihaqqi mamsyaya atau mimsyaya hada ilaika fa innal makhruj 'ashiran wala bataran wala ria'an wala sum'atan fala kharaj istiqa sakhatika wa bidwa ma'dutika faslukan taqidani minan nar wa antaghfir li dhunubi fa innahu la ghadaba illa anta. Itu doanya. Kemudian setelah perjalanan berarti mulai masuk kepada masjid. Ini ada adabnya masuk masjid. Ada butuhul masjid utaiki kepiye tata kramane mlebu masjid. Faida arabta mangko nalikane ngarepake sira adkhula ing manjing ing mlebu ilal masjid marang masjid. Faqaddim mangko dhisikne sira rejulaka ing sikil ira alimna kang tengen. Wa kullan ngucap sira Allahumma sholli ala Muhammad atau ditambahi ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad atau ala ali Sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir li dunubi waftah li abwaab rahmatik. Allahumma tu Allah sholli paring salat jenengan ala Muhammadin ing atase kanjeng Nabi Muhammad wa ala ali Muhammadin ing atase kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan sahabat Nabi Muhammad wa sallim muga-muga paring keselamatan Tuhan. Allahumma tu Allah ighfir ngapura Tuhan dhateng kula dunubi ing pira-pira dosa kula. Waftah lan buka Tuhan lima ring kula dhateng kula abwaab rahmatik ing pira-pira pintune rahmat Tuhan. Wa mahma ra'aita lan kapan-kapan ningali sira al masjid ing masjid fil masjid ing dalam masjid wa mahma ra'aita lan kapan-kapan ningali sira fil masjid ing dalam masjid man ing wong ya piu kang adil sapa man aw ya betang utawa tuku sapa man fakul monggo ucap sira la arbaha muga-muga ora paring bati Allah subhanahu Allah tijaran tak ing dagan ira wa idza lana ra'aita nekane ning sira fi dalam masjid man ing wong yunshidu kang goleki sapa man dolatan ing bondo ilang fakul mongko ucap sira la radda muga-muga ora barekake sapa Allah alaika ing atase sira dolatan ing bondo ilang ira ketika kaya mungkon-mungkon kabeh amar perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masjid itu adalah tempat yang mulia, tempat suci, bukan tempat orang untuk melakukan perdagangan, apalagi untuk melakukan larangan-larangannya Allah. Masjid tempat i'tikaf untuk sholat ibadah. Ketika hendak masuk ke masjid disunahkan untuk berdoa. Karena masjid tempat ibadah, maka itu adalah tempat turunnya rahmatnya Allah. Maka disunahkan untuk memohon rahmatnya Allah, meminta rahmat ketika masuk dalam masjid, yaitu dengan doa Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir li dhunubi wa ftah li abwaab rahmatik. Itu. Dan bahkan saking sucinya masjid, kalau ada harta yang hilang di dalam masjid, sebaiknya diikhlaskan aja biar menjadi wakaf. Gak boleh diumumkan dalam masjid siapa yang kehilangan hartanya di masjid, gak boleh.
makruh hukumnya. Fida dakhalta mangko nalikane manjing sira masjid ing masjid fala tajlis mangko aja lungguh sira hatta tusalliya sehingga salat ira rakaatai tahiyati ing rakaat tahiyatul masjid. Fa lam dakun mangko lamun ora ana sira iku ala taharate ing atase suci awalam turid utawa ora ngarepake sira fi ilaha ing lakoni salat tahiyatul masjid kafat kamu mangko nyukupi ing sira al-fa'atu sholihatu apa al-fa'atu pira-pira perkara kang tetep as-sholihatu kang bagus, maksudnya dengan zikir subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wala quwwata illa billahil azim. Diwaca salasan kalian telu wakilan itu ucapake apa arba'an kalian papat. Wakilan lan ucapake apa salasan kalian telu muhdisi ketung hadas wa wahidatan lan ping siji film tawadhi kedue wong kang wudu. Film takun mengko lamun ora ana sapa sira iku sholaita wis salat sira fi witika ing dalem umaira rakaatayil fajr ing rakaat qobliyah subuh fayujzu ka mangko nyukupi apa ada huma nekani tahiyatul masjid nanti apa ada huma nekani rakaatul fajr ne tahiyati saking tahiyat. Faida farukta mangko nalikane rampung sira min rakaatain saking rakaat fan bim kuneta sira ketika fan dikafad uluntungan sira bim barang lan tungo akan tunggu bi kelawan mas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada rakaatayil fajr ing dalam sause salat rong rakaate salat fajar atau qobliyah subuh. Memasuki masjid kalau sebelumnya belum toharoh atau belum suci ya bersuci dulu di masjid. Kalau sudah bersuci langsung disunahkan untuk sholat tahiyatul masjid. Kalau belum bersuci ya bersuci dulu langsung sholat tahiyatul masjid. Kalau seumpamanya dia tidak bisa melakukan tahiyatul masjid karena nggak ada waktunya, dia disunahkan untuk membaca baqiyatus sholihat yaitu 5 dzikir subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wala quwwata illa billahil azim 4 kali. Ada yang mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zawji wa awladi wa dhurriyyati khulafa'i wa lam yushriku ajma'in. Ila hadratin sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani